Adicara ingkang salajengipun inggih menika sambutan saking perwakilan Uduriyah Al-Maghfurullah Romo Kiai Haji Hasan Ulama. Fa insyaallah wonten ing kesempatan menika badhenipun wakili dene panjenenganipun Dr. Kiai Haji Muhammad Khairul Anam MPDI dumateng panjenenganipun kawula aturi sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma amma ba'du. Sa'adatul lafadil hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para sepuh pini sepuh ingkang kala takdimi. Khusus dumateng Rama kaula Muhammad Sayyid Zuhdi Tafsir. Sampai ngantuk kula mireng nih sambutane. Dawangu. Sakarepku wong sing di acara aku kok kowe ora nyumbang kok malah nyeneni aku. Ingkang nomor ingkang kula hormati pisan-pisanipun Romo Kiai Haji Sayyid Zuhdi Tafsir. Sedaya pisan-pisanipun Mbah Qadir, Mbah Sapari, Mbah Kholik menawi rawuh. Sing boten angsal dipun undang pisane setunggal nggih menika bapak kula. Jadi duka kula pun dipeseni bapakmu rasa mbok undang. Kula nggih kula ngoten. Diundang melayu kabeh. Ingkang nomor 3 ingkang kula hormati jajaran Forkopimda ingkang sedaya dipun wakili. Jajaran Forkopimca Kecamatan Takeran, Bapak Koramil Kapolsek, Bapak Perangkat Desa Kerang, Kecamatan Takeran, Kabupaten Magetan. Ingkang kula hormati Ibu Rahayu, dalas putranipun Ibu Rita. Ahlan wa sahlan bi hudurikum. Matur sembah nuwun ingkang sak kathah-kathahipun Ibu Rahayu menika ingkang paring wakaf tanah kagem pendirian Pondok Pesantren Salafiyah Cokro Kertopati 2 Takeran Magetan menika. Beliaunya ada di oh lah menika. Bu sehat nggih? Wau telepon kawula Gus, kula mengke dugi badhe nyawer niken salindri. Sing wonten namung Mbak Niken. Nika Bu etan dhewe nika Mbak Niken tanpa salindri. Ingkang kula hormati uga matur suwun ingkang sak kathah-kathahipun sound system Aska. Menika saking Wonogiri kula daku niku sound sisteme pondok mriki. Dene badhe nyewa saged berhubungan dengan Pondok Pesantren Salafiyah Cokro Kertopati. Kagungane kanca-kanca Wonogiri dipun mandheg kalian Mas Yusuf. Menika sone ngawal acara hall menika 2 hari berturut-turut. Sampai dalu menika mugi-mugi diparingi barokah laris leh bakulan sound system. Amin ya rabbal alamin. Sedaya panitia baik yang bagian dapur yang tidak kelihatan maupun sampai bagian penerima tamu. Sing kesel awake dhewe karo Mbah Yai ora diucapne terima kasih. Ora apa-apa ya Kang. Lah nggih, jan Mbah Yai kebacut tuh. Kono karek teko tok ide sing kesel ora diucapne terima kasih. Dendam nah. Sedaya ingkang rawuh muslimin muslimat, wali santri, jajaran alumni Pondok Pesantren Salafiyah Cokro Kertopati, mugi-mugi tansah
dipun rahmati kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh rahimakumullah. Acara dalu menika acara khalibun simbah almarhumullah Kiai Haji Hasan Ulama ingkang ke-104 tahunnya, terhitung mulai dari tahun 1921 dugi dalu menika terhitung secara Masehi 104 tahun. Insyaallah dipun laksanakan wonten majelis menika wonten pondok Kerang menika sampun kaping kalih menika. Mugi-mugi tansah dipun paringi istiqomah, dipun paringi raos mahabbah ingkang langkung-langkung kathah dumateng almarhumullah Kiai Haji Hasan Ulama. Amin ya rabbal alamin. Wonten kesempatan majelis-majelis haul kados dalu menika ten pundi mawon haulipun insyaallah sedaya mubalek mesti ngendikake kula panjenengan sami rawuh wonten majelis menika nyadong barokah, ngalap barokah ingkang dipun hauli. Yang lebih penting dari sekedar menghalap barokah nggih menika ibroh, iktibar, mengambil pelajaran dari belionya simbah al-maghfurullah Kiai Haji Hasan Ulama. Salah satu ibroh, salah satu pelajaran yang bisa diambil dari belionya Kiai Haji Hasan Ulama wonten kitab Ihya Ulumuddin karyanipun Al-Imam Asy-Syaikh Al-Imam Al-Ghazali wonten juz 3 rubuk 3 menika dipun ngendikane kitab nomor kalih dawuhipun baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Rasulullah dipun tangleti kalih sahabatipun, ya Rasulullah, min alamati al-mu'min wal munafik, selaras mukmin ingkang sejati. Bahwasanya netepi dawuhipun baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal mu'mina himmatuhu, cita-citane wong mukmin niku namung setunggal. Bagaimana generasi di bawahnya fis sholat, tetap nyumenengake sholat, tetap poso, wafil ibadah, tetap ibadah. Pramila menika al-maghfurullah marisi kula panjenengan sami sebuah lembaga pendidikan pesantren yang awalnya bernama Pesantren Takran. Tidak hanya itu, beliaunya juga mewarisi 2 kitab unggulan, nggih menika kitab Anisul Muttaqin kalih kitab Miftahul Manan. Ini bukti bilih al-maghfurullah Kiai Haji Hasan Ulama memikirkan, bercita-cita bahwasanya anak keturunannya, generasi di bawah beliau tetap menegakkan syariat-syariat Islam yang kata Rasulullah di atas tadi, fis salat, fis siyam, wa fil ibadah. Ditandai menika. Wal munafik dawuh Kanjeng Nabi, himmatuhu fit ta'am was sarab kal bahimah. Dene lek wong munafik orientasinya, cita-citanya nggih menika mikirne keturunane piye carane iso mangan ngombe kaya dene kewan, kal bahimah. Oh nggih, ingkang kula hormati Pak Fenli dulur lanang kula, ya Allah Pak Pendeta, kula wau kula kita jenengan ndongani tahlil. Niki Islam cabang Jawi Wetan, niki pendetane Gereja Kristen Jawi Wetan. Tak kira kondongane lho Pak Fenli. Wis piye dongane? Oh nggih, lha niki blangkon. Niki dulur-dulur saking Gereja Kristen Jawi Wetan. Niki nggih wonten pamrih tindak mriki. Pamrih kula genti kon ngisi ning gerejane kono. Oke, aku yang penting panganane ora babi ya. Ngapunten Pak Fenli nggih, alhamdulillah. Sak rombongan menika diagendakan insyaallah mangke tanggal 2 gantosan silaturahim wonten Gereja Kristen Jawi Wetan. Ini untuk menumbuhkan ukhuwah watoniyah, ukhuwah insaniyah yang terlembagakan dalam Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Intermezzo sekedap wangsul dumateng hadisipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki jelas bahwasanya al-maghfurullah Kiai Haji Hasan Ulama benar-benar seorang mukmin yang sejati. Karena beliau memikirkan keturunannya, duriyahnya,
generasi setelahnya untuk tetap bisa sholat, puasa dan ibadah-ibadah lainnya, supaya bagaimana syariat ini tetap tegak di muka bumi ini. Niki ibroh yang pertama, walaupun pangapunten sepindah dumateng masyarakat Kerang, untuk sekedar bisa mengambil ibroh atau pelajaran, kami harus menyusahkan panjenengan semuanya, mayoritas terutama masyarakat desa Kerang RT 3. Pangapunten saestu wontenipun acara dalu menika jalanan macet, rumah panjenengan mungkin bising dengan suara-suara solawatan, zikir dan sebagainya. Saestu pangapunten untuk sekedar ambil sebuah pelajaran mawon direwangi macet, berisik dan sebagainya. Saestu pangapunten mewakili segenap sivitas akademika Yayasan Perguruan Islam Cokro Kertopati Takeran, mewakili nyuwun pangapunten sak kathah-kathahe. Sedaya ingkang rawuh nyuwun pangapunten bilih wonten kilaf klenta-klentunipun matur tumindak ugi sedaya pasugatan ingkang dipun caosaken dumateng panjenengan. Ini ibroh yang pertama. Pelajaran yang pertama, bagaimana kita harus meniru beliaunya Almarhumullah Kiai Haji Hasan Ulama yang memikirkan generasi di bawahnya, bagaimana tetap memegang syariat Islam dalam kehidupan sehari-harinya. Karena menika saestu nyuwun duka matur suwun ingkang sak kathah-kathahipun Burahayu, sementara saya bisanya mewujudkan cita-cita panjenengan baru seperti ini. Insyaallah mangke bulan Juli barokai majelis dalu menika sebelah panggung niki dipun bangun 2 lokal madrasah lagi. Insyaallah Burahayu dalu menika bareng-bareng kalih kanca panitia sanesipun badhe numbas Siti menika sing pojokan niki. Pak Fenli badhe numbas monggo klontosi. Tepuk tangan. Ini wujud pengembangan Pondok Pesantren Salafiyah Cokro Kertopati. Insya Allah dalam waktu dekat kita pengembangan, Juli besok kita pengembangan untuk pembangunan lokal kelas. 2 kelas kita taruh di sebelah panggung menikah. Karena kita meniru, karena kita ibroh. Terbukti wau dipun dawakan kalian Mbah Yai Sudi, kalau kita oleh badhe ngatam nih kitab, wah gila suwi iki Mbah. Ternyata mung dicuplik-cuplik tok. Biasanya lek ngaji ra betah suwi, sambutan kok betah suwi. Jan bapak kula niku. Rawani dhek ngelokne kula mergo bagian mike wis ra eneng. Wasiatipun Al-Maghfurullah nomor setunggal, anak putuku pilih endi? Sugih tanpa iman utawa melarat ananging iman. Mbah Tegal Rejo nggih dawuh, anak putuku ora tak tinggali donya, ning anak putuku tak tinggali bancik masjid. Niki bukti balanya beliau-beliau ini adalah orang-orang yang mukmin sejati, yang memikirkan generasi di bawahnya untuk tetap bisa sholat, untuk tetap bisa puasa, untuk tetap bisa beribadah menegakkan syariatnya Allah Subhanahu wa taala. Yang terakhir, yang paling penting, setelah kita mengetahui ibroh pelajaran dari baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga ibrah dari Kiai Haji Hasan Ulama, kita akan selalu teringat sabda baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manakala ora ono nakala, sesuatu apapun pemberian dari orang tua, walidun waladahu khairon, af'al tafdil. Tidak ada pemberian orang tua kepada anak-anaknya yang melebihi kebaikannya minal ilmi, kecuali ilmu. Dipun warisi lemah, dipun warisi sawah, sae. Putrane ditumbasnya sepeda motor, sae. Tapi khairon, yang paling terbaik adalah ketika anaknya nakhala diberikan oleh orang tuanya pendidikan atau ilmu yang terbaik. Tentunya kita tahu dalam kitab-kitab ulama, terutama dalam kitab Muraqil Ubudiyah karya Al-Imam Asy-Syaikh An-Nawawi Al-Bantani, bahwasanya ilmu dibagi dari beberapa bagian. Yang pertama yaitu ilmu fardu ain, ilmu tentang bagaimana kita mengenal Tuhan kita, bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian baru ilmu-ilmu yang lainnya. Oleh karena itu kita tampil di tengah-tengah masyarakat, kita deklarasikan di desa ini bahwasanya ada pondok pesantren yang meneruskan cita-cita dari Al-Maghfurullah Kiai Haji Hasan Ulama. Niki wau Pak
Kabid PD Pontren ingkang kula hormati menika rawuh mewakili Pak Kakan Kemenak. Insyaallah beliaunya sudah meng-ACC kami. Insyaallah kita akan intens komunikasi ke depannya. Insyaallah monitoriumnya sudah dibuka. Bu Rahayu ini kabar gembira kagem panjenengan. Bapak Ibu semuanya yang hadir pada majelis hari ini, kita mengajukan marhalah sani. Kita sudah punya Ma'had Ali ter-SK-kan tahun 2019 Pak Kabid. Kita punya SK 2019 Ma'had Ali. Insya Allah kalau panjenengan rekomendasi, kita akan segera punya M2 marhalah sani setingkat strata 2, setingkat S2. Ini nyuwun barokah pandungan panjenengan sami sehingga di pesantren ini tersusun dan terintegral dari pendidikan dini madrasah ibtidaiyah, kemudian ada pendidikan diniyah formal wusto, pendidikan diniyah formal ulya, kemudian ada Ma'had Ali yang kemudian kemarin bulan Sya'ban kita haflah akhir sanah dipun wisuda sebanyak 21 santri yang 2 selundupan itu kangge syiar mawon nggih menika Pak Pur RT menika kalih Pak Minto. Karena itu baru masuk tahun ini, beliaunya kuliah tapi ijazahnya baru keluar 4 tahun lagi, tapi kita wisuda awal sebagai syiar bahwasanya usia-usia produktif masih bisa kita fasilitasi untuk memiliki ijazah setingkat S1 yang bernama Ma'had Ali. Karena kami juga kepanjangan tangan dari Kementerian Agama, kami juga harus mensosialisasikan bahwasanya di negara ini ada entitas pendidikan baru yang bernama Pendidikan Diniyah Formal, Ma'had Ali dan Marhalah Sani. Insya Allah tidak lama, tidak sampai 5 tahun kita komunikasi dengan Pak Kabid PD Pontren. Di pesantren ini, di desa ini akan segera lahir marhalah sani atau setingkat strata 2 atau S2. Nyun barokah doa panjenengan sami tidak lepas dugi Ibu Rahayu. Saya bisanya baru sebatas ini Ibu, didoakan mawon. Ada S1 di sini, yang di sini MI sama S1. Untuk yang wusto sama ulia masih diinduk. Untuk marhalah saninya nanti juga di sini. Jadi di Desa Kerang ini ada perguruan tinggi. Perwakilan dari Pemda Kabupaten Magetan diaturkan ke Ibu Bupati bahwasanya di Kabupaten Magetan ada 3 perguruan tinggi. 1 STAIM Baluk yang berbatasan dengan Ngawi. Kemudian ada Universitas Dr. Nugroho. Yang ketiga adalah di Desa Kerang tercinta ini. Amin ya robbal alamin. Sing tepuk tangan sing ngerti, sing wong Kerang mosok eneng. Saking cedake orang ngerti wong Kerang, saking cedake orang ngerti. Iki kula caosi pirsa bahwa di sini ada perguruan tinggi strata 1 yang kita sudah mewisuda kemarin, dan secara data nasional sudah 431 lulusan Ma'had Ali yang diterima di P3K maupun di pegawai negeri. Jadi ijazah kita benar-benar legal karena data nasional di angka 431 kurang lebih kalau saya tidak salah, itu semuanya alumni Ma'had Ali bisa diterima di P3K maupun di pegawai negeri sipil atau ASN. Ini luar biasa karena negara mengakomodir lulusan-lulusan pesantren yang notabene hanya belajar kutubut turos, yang hanya belajar kitab kuning, tapi ijazahnya diberikan kelegalan yang sama oleh Kementerian Republik Indonesia menika. Insya Allah pelan-pelan tapi tetap bertahan dan tetap berjalan atas doa panjenengan semuanya. Insya Allah pesantren ini tetap berprogres untuk meneruskan cita-cita Al-Maghfurullah Kiai Haji Hasan Ulama. Mekaten ingkang saged kula aturaken saderenge kula tutup niki mengke wonten 2 acara, setunggal kanca-kanca pencak silat ingkang nomor kalih mengke penyerahan wayang sebagai tanda bahwasanya dimulainya pagelaran wayang pada malam hari ini. Dumateng Bapak Ibu ingkang rawuh derek tahlil dzikir fida ingkang badhe kondur nyumanggaaken, ingkang badhe mirsani wayang nggih nyumanggaaken. Sing jelas jajane niku tok mboten wonten tambahan malih. Ngoten nggih. Monggo mboten kula tutup, saya persembahkan budaya lokal kita, asli budaya Indonesia nggih menika pencak silat. Semoga ditampilkan malam hari ini di sini untuk SEA Games dan Asian Games
perolehan emas Indonesia melebihi perolehan emas dari Vietnam dan negara-negara yang lainnya. Amin ya robbal alamin. Karena ini budaya lokal kita. Semoga konco-konco pencak silat, waktu dan tempat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang dahat kawula hormati panjenenganipun Bapak Kyai Haji Juti lan Kang Mas Bambang Ditunggal saha para pinisepuh aji sepuh ingkang dalu punika saged rawuh wonten neri kalenggan inggih punika adicara Haulah Kyai Haji Hasan Ulama wonten dalu punika. Kepareng kawula saking Manggala Cakra Kertopati badhe hangaturaken pasanggiri pencak silat ingkang dipun naungi kalih Pondok Cakra Kertopati. Nuwun pangapunten saderengipun dumateng para rawuh sedaya, mungkin radi dangu sekedhik punika kami singkat nggih. Kami beri waktu satu penampilan maksimal 2 menit agar acara tidak terlalu lama. Makaten dene ingkang badhe murwakani gelar gelanggang dalu punika ingkang angka semidah inggih punika panjenenganipun Rama Kyai Juti. Kawula sumanggaken nuwun derek yoga monggo dipun iringi. Dumateng sagunging para paraga ingkang sampun dipun siagaken berikan aplaus kepada Romo Yai. Nggih. Satrio Pinanditaning Nagari. Nuwun salajengipun kadang kula werda Kang Mas Bambang Ditunggal. Nggih. Monggo ingkang sasihipun Kang Mas Bambang Ditunggal. Punika mijil saking persaudaraan Setyati Pilangbangu ingkang pinangka ekstrakurikuler dari para santri ingkang wonten Pondok Cakra Kertopati. Sasampunipun panjenenganipun Rama Yai kalih Kang Mas Bambang kasiagaaken samarta gati Kang Mas Kolik kanan Mas Warsito ingkang pinangka pengasuh saking santri
Pondok Cokro Kertapati. Matur sembah nuwun ndungkap salajengipun inggih punika Kang Mas Kolik, monggo kali Mas Warsito. Kasihaken dungkak salajengipun inggih punika Kang Mas Agus ingkang mijil saking persaudaraan Setyati Trate. Ingkang badhe ngalaksanaken solo spell. Sak paripurnanipun Kang Mas Agus nyuwun sewu panjenenganipun Kang Mas Khairuddin samapta solo spell. Salajengipun monggo Kang Mas Khairuddin ingkang mijil saking Kodim, monggo. Ketua yayasan di minggatnya di Rene solo spell. Matur sembah nuwun dene salajengipun punika tamu saking Betawi Mas Winarno dari Pencak Putra Setia Betawi. Silakan Mas, waktu kami persilakan. Hadirin punika salah setunggalipun perwakilan saking Asosiasi Pencak Budaya Indonesia. Untuk selanjutnya, salajengipun Dek Anissa
dan Dek Bella agar mempersiapkan diri. Nungkap serasipun inggih punika perwakilan generasi muda saking Sanggar Budaya Pencak Kabupaten Madiun. Selanjutnya Mas Bayu Krisna akan mempersiapkan. Mas Bayu. Selanjutnya Kang JJ agar mempersiapkan diri. Berikan aplaus tangan kepada adik-adik kita. Monggo sederek lulung kali sederek sinyo. Sambung persaudaraan sederek sinyo kalian sederek lulung. Menika Bayu Krisna saking Cempaka Putih. Banter. Salajengipun monggo siap sederek sinyo kalian sederek lulung. Matur suwun, monggo. Sinyo. Nih. Menika saking santri Kalong Kiai Zuhdi Tafsir. Santri Kalong menika santrine mung bengi tok nek awan bangkong. Rawe-rawe rantas, malang-malang tak butuh. Iso ora digawe kemiso. Ora kena golek musuh.
monggo persiapan. Rosid kalian Arifin, monggo. Nggih, monggo. Monggo menika saking Sintek Sajain kalian persaudaraan setia hati terate. Monggo ingkang saking Tunas Muda monggo dipersiapkan. Menika saking Sintek Sajail kalian kang setunggal satrate ananging jurus-jurusipun Cikalong. Iya, ayo. Adalah Cimande Cikalonge medal. Monggo, ayo, ayo. Ya, monggo Bapak Andri Singo. Monggo. Inggih menika tataran saking satrate ugi saking PJL. Murid kalian guru. Monggo bibar menika dipun persiapaken Mas Yudo. Kalian sinten Mas Yudo? Piyambak napa? Ayo dan sampai suwi. Iya iki pokoknya cengkai ben podo metune. Iya monggo Mas Yudo. Monggo adalah bintang tamu aplausnya mana? Monggo aplausnya mana? Bibar menika dipun persiapaken Mas Yuli Pencak Bilis. Wah sajaane sik latihan yo yo ngelawak yo mencak tibake. Wah jan luar dalah. Oi cocok. Walah tibake weh eram tenan iki lihat alap yo monggo Mas Juli.
sepuh ora teges disesep terus dipuh ananging sepuh bualas tolai isik kaya timur bibar menika dipun persiapaken Mas JJ ye oplosipun monggo Mas JJ pencak Jawi lah dalah iki eneng pencak tibake Jawa cah iya kaya ngene iki tibake Jawane. Iya, iya. Jan. Jeh, ayo. Bibar menika dipun persiapaken Mas Yusuf. Monggo. Saking santri Cokro Kertopati. Monggo Mas Yusuf. Mas Yusuf saking santri Cokro Kertopati ngelairaken pendekar ning aja disawang cilike cilik ora kurang bakal lah dalah lah bakale wis nemprot monggo bibar niki Pak Wewek menika pencak santri. Nah, santri Cimande ke santri Takeran. Pun kaget. Gerak polahipun bingungne tiyang. Dadah nggih to. Iki jurus apa? Iki senam apa? Bingung to jenengan. Lah niki kangge nerang udan. Milane ben terang. Nggih, matur suwun. Matur sembah sewu nuwun dumateng sagunging para paraga punika sedaya manggala Cokro Kertopati sampun pingkas. Nuwun matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aku urung tampil wis bar. Demikian penampilan dari teman-teman pencak silat atau silat santri ingkang saged panjenengan persani midhangetaken sampai kemeringet sedaya ngendikane niku. Oke, selanjutnya sebelum saya tutup sambutan, monggo Pak Dalang kula aturi minggah wonten kelir untuk serah terima wayang sebagai bukti pagelaran wayang pada malam hari ini resmi untuk dimulai dan dilaksanakan. Monggo Mbah Yai. Untuk teman-teman sosial media yang mau mengambil gambarnya, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menika Pak Dalang tokoh wayang Gatotkaca kula aturaken dumateng panjenengan, mugi panjenengan mangke ing dalem dalang tansah dipun ridani, dipun paringi pitulungan dening Allah Subhanahu wa taala. Kula caosaken kanthi donga bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi tawakkalna 'alallah la haula wala quwwata illa billah hasbunallah ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun sanget Pondok Cokro Pati 2 ingkang sampun nguri-nguri dumateng budaya. Kamangka panjenenganipun sedaya ingkang kawogan hangasta wujudipun Pondok Cokropati dinten kalenggahan menika inggih menika wau nembe kewala hambangun moral, hambangun iman dateng sedaya kewala masyarakat ingkang wonten laladan Magetan sak kiwa tengenipun. Pramila saking menika saking bentuk sih kawula awit perjuanganipun Rama Kyai sedayanipun mugi barokah menika namung mujudaken bentuk kepedulian kawula dumateng Pondok Cokro Kertopati. Nyuwun pangapunten kadang-kadang kasuwun kadang panitia mbok bilih sedaya inggih menika wau tumut nyengkuyung atekipun pondok ingkang saged ambekta dumateng kemasakatan tumraping kula kawan panjenengan dados amal fidini wal akhirah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholli ala Muhammad. Demikian sambutan dari kami mewakili segenap sivitas akademika Yayasan Perguruan Islam Cokro Kertopati, juga mewakili segenap Dzurriyyah Al-Mahfuzah Kyai Haji Hasanul Ulama. Kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
cintamu dalam imanku
tes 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 Bismillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tapi saking paramuka sinar sesakti raja yang widi sanggo pamerku berbani aku sangku ini Pawono kebak kamurkan dunyo ketamak pepeteng kaya-kaya ilang labeting kautaman manungsa saya tebih mring piwulang suci sanggon-gon kebekan wong asesambat sedih susah mergo uripe tansah rekoso ing rasa saya kuwasa ingkang kuat saya nekat nindes hanggiles kawulalit sing tanpa daya dayaning pepinginan tanpa mikir kautaman satemah milik hanggendong lali akeh korbaning Batak Angkara.
Gusti Kang Maha Mirah ingkang tansah paring karahayon wujuding kawidadan kelawan kayuwanan Dimas Werkudara. Wah, Barbaji Kakang Gopo Yayi Arjuna wonten tinimbalan dawuh Koko Prabu rumangsa prihatin rasaning pun Kakang kelawan Syadi wis ora kurang nggone ngrasake kanikmataning kadonyan parandene. Pun Kakang kelawan Syadi datan mikir turasing pun Kakang kelawan Syadi ingkang tansah kemul marang bondo donya adoh saka para ulama. Yayi, kabahagian donya kuwi mawamung semu Yayi. Yen Syadi ra enggal budidaya nyaketake marang ngarsaning para ulama, putra-putraning Syadi ing tembe mburi bakal kapitunan Yayi. Ilinga gumebyaring kahanan kuwi mawamung semu pangandikaning para winasis. Aja wedi susah nanging aja golek sugih. Yayi, pakarti kang kaya mangkono kuwi mawajib kita tindakake kanthi dalan. Syadi kudu bisa pinangka dadi pancatan bisaning kerta kelawan raharajaning putra wayah buyut kelawan canggah dina semengko ya wamung ana jeroning paguron ingkang nemenake marang kautamaning urip budidaya sampurnaning urip bejo donya bejo akhirat ingkang bakal nenuntun marang marganing kautaman nganti tekan besok jaman kelanggengan Yayi Bima Sena.
banyak dalam kacumas dwi panggung sayang pihak kuwi asri ranggap engkang pananggilan tumpang dengkul langgahira tansawa tidak banyak dalam kacumas dwi panggung sayang pihamu asri ranggap engkang pananggilan priya kapak pipe tumpang dengkul langgahira tansala tidak hanya bawa banyak dalam kacumas dwi sayang pihamu asri ranggap engkang pananggilan sasedyane tanpa dadya sacipta cipta tanuli kang raton raton parantas mreh kayu kayun ring sal
kayo sirananing kamorakan Aras kang alenggah haning dampar kancana sumarat prabani ngara lerewang Bathara Darma gumelar hangabaki tinon kadi samudra pasang kang samya sumewa kanthi pijelengkang sabda pangandika sang Sri Natawaro mangandika haywo Iwang Sukmana payungana marang panjenenganing sun ya jagat ya dewa ya Bathara urmangsa bungah rasaning ati karana titi kalungguhan iki najan namung ana ing padepokan parandene para mudha akeh kang padha ngudi marang kawruh wujuding sangkan paraning dumadi kawruh panunggal jati kinarya dadya sangu tumraping urip ana ing jagat raya tansah bisa memayu marang hayuning bawana memayu marang hayuning keluarga memayu marang hayuning alam putuku ngger putuku Anggir Hanantarja wonten timbalan dawuh Kanjeng Hyang amiji dumateng wayah paduka kula Hanantarja putuku Gatotkaca wonten timbalan dawuh Kanjeng Hyang amiji dumateng ingkang wayah kula Gatotkaca putuku Antasena wonten timbalan dawuh Hyang gumun aku biasane iki ora tau basa bareng ana ing padepokan gelem basa rasah nyara wus iki kowe iki klebu wong anyar nang kene anyar tak aku kan RT tuwek dhewe ngene kene iki ngono aku nyantri nang kene iki kan anu sing paling tuwa ya aku karo kowe to Tru ah iya wis ora apa-apa pur anu gong padha winengku suka Basuki Yuwana praptamu putu-putuku kelawan para santri-santriku nggonmu mapan
ana jroning padhepokan kene muga tansah pinayungan marang para baning-wang maha kawekas maragi gatekna sabda tama sangka ingkang eyang ya nggih Handrang kang puspita harum kasiliring samirana mrih ngas kandanyo maweh araras arat nanding driya putuku ngger ing kene ora ana tantaraning derajat kelawan pangkat ndek dhuwuring pangkat asor luhuring derajat kabeh menungso iku mau padha sumurupa kaki yen menungso iku mau isih mbutuhake disanjung dipuji marang wong liya iku tegese durung resik rasaning ati urung pasrah sumarah marang purbaning sing gawe urip kamangka pasrah marang asaning Gusti kang akarya jati kang sinembah marang sagunging para kawula dasih kanthi masrahke jiwa kelawan ragane pati uripe lawan apa kang ditakdirke dening Kang Maha Agung iku bakal nggawa marang katentreman kabahagiaan lahir tumusing batin sumurupa aja nganti sira lena marang kanikmatan kadonyan ingkang kabeh kuwi mau amung semu nggih ngerti ya kanthi sarana ikhlas menungso kuwi mau amung hangayom marang pepadaning Gusti sing gawe urip ya kuwi mau Gustining para manungsa kang sinembah sagunging para manungsa ingkang angka loro ya kuwi mau wujuding Gusti ingkang pinangka dadya gegununganing para satriya ingkang ngabekti marang Dat Kang Maha Agung dene ingkang angka 3 sira kudu bisa nyadarake uripmu marang ngarsane Gusti sing akarya loka ingkang angka 4 ya kuwi mau sira tansah tentrem ayem jroning nampa pacoban saka sing gawe urip sepira akeh pacoban kuwi mau yen tinampa kantrila wekasan mung kandhek ana ing pacoban ya pacobaning Gusti kuwi mau pinangka dadi wates lamun to sira bakal diunggahke derajatmu dene ingkang kalima aja rumangsa was kelawan sumelang tetepo teguh atimu aja nganti nggunakake pikir nanging gunakno rasa kang sejati ya nggih lang-langing dia mangu-mangu mangungkung kanduan eman leleno
tanpa kanen wong yen antoloso awangku sang Dyahutama awangku sang Dyahutama nyuwun sewu penyembah keparenga kula nderek tetanya kula pun Bagong ya arep kaya ngapa kowe kalebu santriku takono Bagong aja neka-neka lho Gong engko nek nganti paring dawuh kamangka bareng lawan iya kuwi mau nugrahaning Gusti dawuh sing ora bener malah nyilakani uripmu. Aku kuwi wong goblok kok, Truk. Aku kuwi pancen wong ora ngerti aturan, mulane aku rene iki mau gen ngerti aturan. Iso bedakne ndi sing bener ndi sing salah. Pancen aku ora mudeng apa-apa. Lah kok dolanmu nang pondok kene? Ya ora masalah to, Truk. Pondok kene iki apa-apa digawa kok, Truk. Ngono. Ya kuwi mau Jawa budaya digawa, Arab digarap. Ngono. Oh iya. Nuwun sewu pengemban kula badhe tetanya. Kula niki dereng ngerti carane ibadah menembah mring ngarsaning Gusti. Tur kula niki nggih mboten iso maca sing kados jenengan waosaken niku kula nggih mboten mudeng. Kula nyuwun jlentreh cata carane nembah niku pripun? Yo, rungokno Bagong. Tata cara ning manembah kuwi mau yen saka pitung aku ana 5. Siji sing disebut tuladhek. Tuladhek kuwi mau jumeneng-meneng kanthi asta utawa tangan loro ana ya kuwi mau kuping kiwa kelawan tengen. Ngrawuhake Gusti kang akarya jagat dilebokke marang sanobari satemah dilebokke ana ing rasa pangrasa kaya manunggal ing antaraning menungsa kelawan sing gawe ingkang angka loro ya kuwi mau tumagep kuwi mau tangan loro ditempelake ana ndada pener ana ing ati dene ingkang angka 3 ya kuwi mau sinebut tungkul utawa bungkuk mripat nyawang bumi dene ingkang angka 4 tulampak lungguh karo timpuh sikil ditindih dene ingkang angka 5 ya kuwi mau tondeng sujud kaya jabang bayi sing ana kandhutane ibu. Awek nam mastomana Putu Punggir putra Pandhawa titik kalungguhan iki ingkang eyang bakal paring dawuh marang Jengpara sira bisa nggayuh wujuding nugraha pinangka dadya tamtama kang sampurna
ya kuwi mau bakal nggawa ilmu ingkang winastan tasawuf nanging kudu kanthi cara sira bisa mujudake kang dadi pamundhute ingkang eyang. Siji, sira kudu tansah nindakake tapa ngrami dana meweh marang wong kang lagi kaluwen, angsung padhang marang wong kang petengen, angsung teken marang wong kalunyon. Rame gawe sepi ing pamrih dene ingkang angka loro sira kudu bisa ngaturake marang arasane ingkang eyang ya kuwi mawujud gambar jagat lawan wadahe lenga pertolana pangarepane Kanjeng Eyang nggih. Bumi gunting langit kalap katon liriki ninjang resang mawe kandrung Kanjeng Eyang sabdanipun Kanjeng Eyang ingkang wayah badhe nyendikani dawuh ngopati dumateng gambaring jagat miwah padhaing lenga pertala nanging kenging menapa sababipun paduka Kanjeng Eyang paring dawuh ingkang mekaten mangertiya kula dina semengko wis akeh menungsa kang senengane kuwi mau adol marang kitab suci Gusti nggih dolanan kuwi mau mapirang-pirang akeh wong pinangka dadi pengayoman mujudake katentreman nanging malah nginggokake marang pakaryan ingkang Eyang rumangsa kuwatir lamun to gambaring jagat kawan wadahe lenga pertala diaji-aji kawan menungso satemah ngiwakake panembahe amung percaya marang wujude samubarang sing gaweane menungso. Kanjeng Eyang menawi to pancen mekaten benjang ngentosi menapa titi kalenggan kula badhe winisuda dadi sarjana menawi to sembodo saged amujudaken ingkang dados pamundhut paduka Kanjeng Eyang sembodo ndak bebakali puji Rahayu Basuki Wana aja pegat kaprayitnanmu nyebeta mring asmaning Gusti kang Maha Welas Maha Asih kang tanpa pilih kasih nggih putuku.
santriku kabeh titi kalungguhan iki panjenengan ingsun bakal menembah mring ngarsaning Gusti marwagi aja lali nggonmu tansah ngibadah mring ngarsaning Gusti mancat ing balabak dina semengko.
Allah wa nikmal wakil, nikmal maula wa nikmal nasir, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sembahanku ingkang tetulung marang aku, ora ana daya linangkung kejaba saking Allah kang maha agung. Sadulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu, mong limang wektu kanggo mbraska mungkar lan nafsu.
Gusti Allah sesembahan kanggo brasta Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sembahanku ingkang patulung marang aku, ora ana daya linangkum kajaba saking Allah kang maha agung. Sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu, mung 5 wektu kanggo mbraska mungkar lan nafsu. Sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu, mung 5 wektu kanggo mbraska mungkar lan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Kang Gareng, apa tro? Bagya mulya rasane ngati, aku nggumun setahun jinggleng serendeng. Akeh wujuding ya kuwi mau pondok pesantren. Ing laladan ya kuwi mau Kabupaten Magetan lawan Kabupaten Ngawi. Kuwi pirang-pirang pondok pesantren ning ya mung pondok iki sing peduli marang budaya ning awake dhewe. Ngono, Tru. Tenan. Adat adi widi widana tetep lestari. Lho iki lho. Ngono. Piwulang suci kuwi mau ora bakal ngedohake marang budaya selagine budaya kuwi mau ya kuwi mau tumuju marang kabecikan utawa kautaman pinangka dadi lantaran siar. Ngono, Tru. Heeh. Aku gumun ya kene iki budaya Jawa digawa, Arab digarap ki ya ana pondok Salafiyah Cakra Kertopati 2. Tur dasare akeh para sarjana sing ditokke ya kuwi mau paweton saka kene. Saka perguruan ya, Truk. Heeh. Ya kuwi mau saka Mahab Ali sing njipuk jurusan tasawuf. Mlebu Pak RT ya, Truk. Heeh, Pak RT Purwanto iki to. Karo Minto ulang-ulangane angel, gose nganti pusing. Janji teko ki sambate bar macul ngono iki sambate rame-rame. Pancen iya wong ngudi kaweruh ngudi ilmu kuwi mau
wiwit sangka lair nganti teka liang lahat ya, Truk. Iya. Hah, kuwi. Tur jenenge wong urip kuwi mau aja mingguru marang kadonyan. No, aja ngoyak marang rejeki, ning nek iso rejeki sing ngoyak marang kowe. Hayo. Ora ditinggal nyambut gawe sing arep kaya rejeki sapa? Lho, ngono kuwi. Kuwi pancen ya santri sing nyeleneh kuwi ya. Sajake kuwi ora percaya marang panguwasane Gusti Kang Akarya jagat. Ngono? Sing menehi sandang lawan pangan katentreman kabahagiaan marang kowe. Kowe lahir kuwi wis tinulis, Gong. Kowe besok kuwi mau dina ning ngene bakal ngalami iki rezekimu sakmene. Kuwi wis ana takerane, wis ana kodrate. Ngono? Pokaya yen ora Gusti ora ngersakake kuwi tuwas tiba ngaya. Kowe numpuk bondo donya ning anak-anakmu beling. Upama dadi pegawe nglintutke bondo negara ora wurung kuwi mau dosa, bondo donyane entek mlebu penjara terus banjur akhirate kepiye jajal pikiran. Mula wong urip kuwi mau kudu balen ing antaran donya kelawan akhirate. Ngono? Ngono ya, Truk. Heeh. Saiki pantene Petruk ki sakjoke saba ana kerang kene iki. Kumpul kelawan Guse, kumpul kelawan Abah. Rumangsaku kok mundhak kawruhe. Yo aku ora ngrumangsani. Ning aku budidaya, aku ngrumangsani menungso sing kebak dosaku ki ya aku iki. Ngono? Aku beling pitung penyukur, ndem-ndeman tak lakoni. Molimo siji wae ora ana sing tak lalekke, bendina tak lakoni. Ngono. Tenan, aku ki beling-belinge wong lanang. Ning ya kuwi. Tuwane umurku banjur sadar. Enake wong wedok iki kaya apa to? Luwih enak bojone dhewe. Padune peh ditunggoni bojone ngomong ngono. Ora tenan. Yen menungsa sing ngelikke kuwi mau sik urung apa-apa, ning nak Gusti Allah sing ngelikke lha iki. Kowe ora iso nyapa-nyapa, mblina ana wamben mangan ngrasake ora enak, turu ora kepenak terus piye ora? Bondo donyamu arep kok nggih apa? Bojo ayu arep kok nggih apa? Ayo. Iya ya, Truk. Heeh. Mula caketno marang ngarsaning para ulama. Bah, iya. Heeh. Hilir tandure kusumi hilir arep taning jeng Sunan Kalijaga Kanggo masuk
Jane lok, Truk. Heeh. Sak tembang ning maknane gedhe. Heeh. Apa meneh yen abahe sing nyurasa. Wah, elok. Totok blangkong saben dina Rebo. Hah? Heh. Aku ana pondok kulon. Wah, kumpul. Wandamu ngibadahmu dangtek ngono, sailinge tok ngono. Ya ora apa-apa, mlebu neraka terus kowe. Neraka piye upama aku mlebu neraka ya Rama Yai tak gondeli sarunge ngono. Cedak tok iso mlebu swarga terus. Ya insyaallah. Matur nuwun. Heeh. Hanti Slendro to. Slendro. Ya. Ana gunem kang tanpa guna, mumpung dina semengko ya kuwi mau. Gus Yuda utawa Cak Yuda. CS kepareng sowan Ngabiyantara. Hah, iki jarene nek niken barang. Lah kuwi niken manggon sing tengah kuwi lak niken. Oh, ngono. Heeh. Cak Yuda diaturi minggah sasana panggung. Serampatke, Cok. Ya, diserampatke, Cok. Monggo. Yo.